malah bawa balik lepe iku. Lepe mana bawa balik. Malah gelis cilik ngandel ya ora. Ya. Gelis cilik. Garing lagi sirami terus ya. Anggur lagi. Ora kayu gak jambu garing ini kok. Oh, garing bakar ngono. Hah? Aku siji kok, aku separuh Pak Kaji. Iku oke iku. Pangane enak iki kok ya. Monggo lur, semateng lur. Lep. Lep. Coba kasih. Enak nih. Kalau Malang kok. Malangnya katoken lagi. Oh itu kan godok di sana aja lah. Godok terus goreng. Ngomong Pak Sih, ngomong. Pesan Lur. Mantap lur. Mantap Pak. Tangan-tangan. Asik sih. Iku mau ya. Mantap lur. Pak. Nggih kok lah. Iya apa ning siap. Iya. Mantap lur. Iki jenenge Ode-ode. pohung bakar. Telo bakar lur. Tadi kap. Kap cae. Kap nyai kap pohung bakar cae. Rasane. Nap cae. Mantap Pak, enak Pak, asih Pak. Mantap. Lawangnya ojo diobong. Mantap Pak. Tenan. Pohung bakar. Wayah. Bejijing. Wah. Ini jangan dibuang ini apa? Saya gosong-gosongan ini. Mengandung antioksidan. Tas kriuk Pak, tas kriuk. Panas. Tas kriuk. Tas kriuk. Tas kriuk. Ayame. Ane, Pak. Sehat. Rago ayame. Hah? Ndok. Pusat. Lho kompor e. Piti iku. Nek dikremi. Ora ono piti Lho, agrek cemplung nang kok. Ora mlekeren lho. Tas kriuk Pak. Kita liar. Lho mosok lali wonge. Anu pitike. Iya, tapi Dadi ngene Pak. marem. Telo bakar sing rada gosong-gosong niki. Iki mengandung antioksidan. Iya. Karo antioksidan, anti racun gitu. Wah. Terus ngene tangane. Iki mbok kei Selma kaca. mbok kei Enak ya ini. keju mbok apa mah aku Pak. Milih iki tenan. Soalnya ra ono. Orisinil. Mbak. Sapa-sapa wong sing mangan telo, sapa-sapa wong sing gelem mangan telo bakar, ing mangka bakal dawa umure. Ora mesti langsung ora nganggo iku. Oh iya, Jak, anak rapat dirahmat ono ganggu. Enggak. Oh nganu ya asape. Ini jenis telo ketan wae. Ini balik. Rasanya kayak ketan. Wujudnya telo, rasanya kayak ketan.
Semangat banget. Ora usah. Esok dibayar. Ora usah mbok uyai, ora usah mbok bumboni. Nah. Gajian lho kok kan. Lha ngene iki sing mengandung areng-areng ngene iki, enak ngene iki. Ah, kecil. Ora umum. Ora umum. Nah. Godhog. Dibumboni. Kok pekok-pekoke dibumboni. Nah, ngene kok digodhog. Iku kompore nang bukit teh lho sing iso. Iku. Hah, urung kebok ya nguri. Wes. Ngomong panen roti ya, panen roti, panen iwak tak sikat dhewe. Iya barang. Telok bakar Mas Rek. Dulu kan sabru beno wes kan. Gue ikut sosial media di penumpang. Apa nih? Kan loro ah. Sok ngene wae. Sok ngene piye? Lho. Coba tak mangan sih wae. Iki ora Wis ngene wae ya. Godhog kae. Ora sampai. Malam-malam pung bakar anget tes kriuk wae. Untuk kacang gosong. Wae. Wah. Jenenge pung mentho wae. Kematangan. Setelah Iya, kemambu. ae dikodok-kodok. Membobongi sapa wae? Ati. Tak juwuk lho iki mau. Wis nembung. Nembung le yo ngono. Ngombene, Pak. Ngombene. Teh hangat. Restoran bintang 5 lewat. Wis makanan terenak di dunia lewat wae. Pohung bakar dikerek rasane ketan ngombe teh hangat. Alhamdulillah wae, Bang. Lali utangnya, Pak. Tenan. Sak jose tenan. Sak jose untuk Indonesia.